Walik ta yo. Walik ta sing maju ndak ana iki ana kayu iki lho ana wit jati iki lho Bu. Mabur ta nek iki. Dah wis nang ngene iki wae. Mabur ra iso. Kreatif-kreatif kok. Oh iya, utah-utah. Ayo lanjut tali le. Hah? Ini yang buat siapa? Beli. Beli di mana? Indonesia. Cinta Indonesia. Indonesia is wonderful. Semangat kita Duan. Oke. Sabar. Bro, ini lagi bro.
Thank you.